Kok mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mam. Ya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu. Tak bacok aku wedhik kekrek. Raden Mas Uncek. Eleh niken ngono ki ya wis meseme ra penak Uncek enggak. Tidak. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacan ono Mas Uncek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel. Iki kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang aran sali tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah cak Ngertekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh rencange jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi sakniki? Lah ya kudu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngondinonga saling ngoten. melengkapi. Sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, muentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi
Lah nggih. Dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lah aja mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya ardi raya wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, mergo ditekke selo-selaning selo, ngene selo ditokne. Ditokne lek wis oleh selo, yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh kudu enek selone. Oh, nggih. Rumahku Nggih. Pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun, pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi Mboten Sidomulya kok tanggamu kuwi. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing ntrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki wah. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki. Ganjel to. Oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh alah. Wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codot Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki wah ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres menika nggih. Ude Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat to kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den? Sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kuwi lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning ketoke kulino. Tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki wong tulisan kok mlaku niku. Iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger nyun ngene sendur tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur le, Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Terus disaki. Menika Pak Nardi menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. Pak Sunardi artine apa? Asma Kinarya Japa. Kangge dedonga. Nardi. Apa? Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Panjen nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. Apa? Sanusi kuwi wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak Amor Yoga ya penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake iki. Unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to?
Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grabya, Semana, Demulung. ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lokak malah saya kebak. Ora kelong malah bombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Sing terakhir di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suara pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Undi Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi wayangane ora bengi iki tok kok ya. Lajeng tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Yo wis padha teleke lho. Lah cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan. Tinebena panggodha pangrencana celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Aku tak kepengin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha petitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia iki sing lencem ngoten lho. None, ya.
Iya, Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Bener. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Pokoke ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku ae to, Le. Ndanget to lah. Ndingku piye to, Ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngene lho. Oh, lah kowe wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Memang Saking nggak resep, Blitar. Anu tolong Kris Napa? teketno pisan Kris Mas Nggih. aku. Pra Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen boten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak nang kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Boten, Wis boten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Empun. Oh, pun Tapi didamel. radi maju Pun. mriko jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Angge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan mbok seni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana buatan ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji wis blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. betodok nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Ya. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak andhok dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Cinden-cindene sing dadi pesertane. Siap gerak ngono terus ilang. Gak ideke marung malah dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane, wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampean kok bagus mentol, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action pamor. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji-siji Sik ngono kok lho. sampean Mas. urung didekne, sampean dekne kan Oh, Mas. sampean Dekno dekne to sayang. kuwi wong lanang kok. Walik, Mbak. Walik. Ya, apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya- kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa. nyanyak-nyanyake kaya Sapa ngerti sampean sumuh karo Krisnia dipiti. Jare kok ngipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-piti ya. Ora apa. Sampean ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongna Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. Karo sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu to the point. Nggih. Sampean kudu ngerti. Sampean pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? piye Mas Piye? sampean? Mas Ma- boe. malam pertama piye piye? ora kaya lele cememplung kolam.
Dadi gurung wangi terus ae. Masih goleki ra temu lho. Sampe ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karepe. Mek munyer ngono ta. Munyer ae kok. Sampe ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dicoke laler iki sandal rumahmu apa kaya. Oh, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampe nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, mlaku. Sakitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Wes ya. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen imbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Ndang balesen lek wani. Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh, ora cetha. oh lah kalali. Lah. Kok engko yen ngoten meleh nggih? Agak Jadi kartu tangane ngobong jenengan. ya. Ya, Angkat ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu krono, tak kira madu krono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Untung. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lek Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem lho. Sak mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang
cah ayu lambemu abang aku bangga ganti madhep rene Bu lagi sedilut wis. ngono kan yo pengen Ikae kok yo epeh to. Ikae kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. tapi lo selak pengen sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sih aku lek selak pengen piye yo kowe aku piye lek selak pengen Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya Masaku. yen mati aku wis kurung angger tresna kumba topo Gah aku kowe ki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta Jawa Tengah Jawa Tengah Karanganyar bukan anyar nggih tanggane tanggamu ta kowe iki pripun to iki kok tanggane tanggamu engke leres lah iya berarti kowe ndek tangga berarti gadah lho lah iya tanggane tanggamu bener lah nggih kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta nggih lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to rumah saku piye to lek joget ki munyer sing wedok ngono lho lah kok sing munyer lanang iku kuwi lah niki kan bolak-walike jaman oh zamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang ya melu munyer ngimbangi ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser yes kekean iki gangsing Gone sampean apa Mas? apa jenenge gangsing ngono kae gangsing ya gangsing kekean gangsingan lek kekean apa Mas kekean iki ngono kuwi anu wong kekean iki pokok sing babaran kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya oh nggih kekeane ente kekeane kuwi mekeh-mekeh lah piye jajal lek mau kekeh piye jajal lha niki pun mekeh kok ora ngono lho mumpun iki ora coba diaturi tembangin apa nduk manut panjenengan ninggal katresnan ya nggih mangga buka celuk napa siarno cek siarno enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncep iya tutak tulak siarno lagune ninggal katresnan oh lah kon nyiarke lagune to iya nurut kowe kan siaran apik rada lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube las kaya kowe yo iya kaya ning jedinge siaran cek iki mesti ning jeding ki ya Rajak Rana. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh. Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki. Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ora roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Kok ngeten mawon? Nesu. Mboten mosok nesu. Sabar ya pisan. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone le. Para penonton. Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene ya gone kedek-kedekno. Piye to Ki? Ya. Sing laras pripun? Pengen terus contone? Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak ngitung wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Nggih. Yo, lagune ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra
Cakra apa, Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Yo. Warana joget yo. Mbak Krisnia, Mbak Ika jangan joget. Joyo, mulya. Tutup giling. Tutup pangkalan. Moga berkah. Melu masuknya jogetnya kayu. Dulu pengen joget, aja. Mas Gepeng. Kita coba abahmu. Yo. Masuk cah iki. Bu Nadi, lalu boleh tahu nono. Teh nono. Kang Setyo Satuhu. Ono ya. Ono presiden, ono Cakra budaya. Moyo, sukses sekali. Oe au.
biasa kompak tenan. Lah, mboknya ditanggap. Grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembange napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi kan. Saman sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Mugi warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Sampe aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, Nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku anggere momen karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning ngono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan wae dek. Pok-pokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mresa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata, Papa. Oh, mata. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur gitu. Ngeblur. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Nyawang sinen-sinen jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau
Uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawur dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur corane megur nggih mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken ben ketok salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kuwi wedak ana ben ketok. Kuwi wedaki putih ngono. Aku wingi kuwi wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya renek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. to. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ambonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cak? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu Niken iki to? Melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabannya ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Nek, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso
Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Guling kuwi engko. Salone guling malah iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho, cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok yo. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim patiku kowe iki. Ana ngendi papan gue arep ngincim patiku. Kaya niken awanmu mengke kali uncek to ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comomi ae. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro kene. Kene rong kulino krungu aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas Jan sujune. Arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kasane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya mudang ponakane. Ya ngangge bawa napa Cahyu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Catetan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki yo anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak yo mik. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake pra yo ngelak. Apa? Eh? Nek Oh alah. Sik. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langone. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to?
Aku ora ero apik ya iki. Apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Joget sik. Awas gocekan. Lek gocekan lek. Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu lho tak geretku tak kira lek Tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada maju. Puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak betul sandal hidun mau ilang, kayak dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Ngen kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyo. Nguyo. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawan seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Wak, aja Wak. Wes ning kono ae. Ya. Ben golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Kaplok bacok lho, bacok lho. Wes lentik malah bacok. Ya. Umpama aku yang
garwa. Hahane aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon rangguyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene. Difoto. Gak kon atinggone apa? Difoto nggih status. Cewek tak foto. Lah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Fotonen kan. Hei, dari rumah saku. Eh. Dek minggu nggih status minggu. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya. Aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak manggaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karonse. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tak keplenyek. Tung dlang, danding melenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan di akun duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sanggih antenge ora umum. Ya terus kudangan Rayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran. Cengisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Sak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklenan. Jaba Kang Masuko Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka boncrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayang mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggawa mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Embuh ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk.
Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok le hayu ne ra ukur. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandhani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Nguntak tresna nadyanmu srana piranti. Ken, iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku. Bocah kok aduh. Iki sampean umur piro cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Lakone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe lakone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing padha pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing padha pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al-Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok kon buka. WA iki. Lah nggih WA aku to. WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Maksudnya kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat wajahmu, di-chat. Ben sambung wanci dalu yen Cahayu. Aku karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang kan sore mau bar iki berlimbuan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh pisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick.
Apa lho? Patrick lembok jogeti ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinen-sinen ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki nang mburi dalang lho kowe iki gegerku ra ketok lho kok mburi gegerku ra ketok. Lah iki apa tek ra beneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terus nenek. Alah, boh. Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembangin sambung wanci dalu. Cobi Cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong. Manut penjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jaluman. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, lah niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Kantor Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh, ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Wah, tembange jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Bina rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin ya rabbal alamin. Nggih, pinarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyong. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih Priai Daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudoyong ya. Waru-warudoyong doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Waru-waru doyong ning pinggir kalen. Intan karo ayu deno deblong saikine kok tambah lalen nan
kondur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah waru doyong doyong mangklumulon ayu deno deblong tinggal jagong keloni uwong ngitah bali ngulon temu wong edan dijakelon bae kowe gerakan doyong neng pinggir kali ayo deno deblong saiki ne ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki amin waru doyong pinggir kalen ayo deno deblong saiki ne kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang oke waru doyong ku pancen tembang parikan kok ya nggih kados kijing miring niku aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi ngadang-ngadang tembange pundhutanipun kanca-kanca parkir Cahayu napa niku cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, langgam Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, cakra budaya. Apa iso sing ra iso ya mung siji tok. Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelami kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Gocek. Aku ora